Andriani ngadeka wong ayu ya. Wilujeng dalu no Pipit. Nggih wilujeng dalu. Heeh. Sing penting semangat ki aja nganti ditinggalke. Nggih semangat nadyan rati bindeng ngeten iki. Padha apake iki ya pilek iki mau. Lah nggih. Heeh. Anggere tanggapane iki rendeng saya arang-arang iki anane mung pilek tok. Nggih. Heeh. Ning kudu tetep semangat. Rame ora kaya ngono kae ning lagi sepi jenenge awake dhewe iki nyambut gawe musiman ya cok kala lek dinane becik sasi apik ya ora prai sasi muput kepara 5 sasi engko prai ya mung 15 bengi kuwi kulino. Mula bengi iki mung mlebu 11 ya disyukuri. Sing penting tetep semangat nggone ngemban amanah minangka seniman seniwati. Nggih. Kaya pambuka ngaturke sinom coba kaya apa? Sinom nyamat ya. Nyamat nggih. Heeh. Mangke lek mboten giyuk jenengan nganu nggih. Mengko tak sambungi lek ora kuat tak sambungi. Ya. Jenengan sogok mangke. Ya, hah? Dalem. Masuk nang kene kok nyogok. Nggih mboten maksudnya lek mboten giyuk kan disogok ngoten. Lek nyogok aja nek wong akeh, wong loro ae. Lah dalah. Napa niku? Ha iya. Uga katur Mas Edi. Mbah Lurah Tenggong muga enggal dipun paringi kesarasan. Cocok karo senggane maju mas terus maju pantang mundur terus maju. Jadi wong iki lek duwe gegayuhan aja mundur ning terus maju dene kok gagal kuwi mujudake sukses yang tertunda. Ya kaya ngapa bablas. Rasa doane mudake rasane satu nusa satu bangsa satu nusa satu bangsa yakni bangsa Indonesia. Mula gawe Abah Amu Sidik Amanah Pondok Pesantren Al Badru Alaina anggere gelem nyawiji ing antarane ulama lan umarok kuwi jagat bakal tentrem ya kaya ngono. Mula babagan tetunggalan untuk mewujudkan rasa kesatuan dan persatuan ki penting. Ya ngono. Bablas nono. Iya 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 iya
kita hidup harus berpancasila. Ora beda kaya wong nabuh gamelan, ana sing ngeplak kendang, ana sing jawil siter, ana sing nuthuk kenong, ana sing ndekep kempul, ana sing nyabet balungan. Kuwi mujudake perangane Pancasila. Krana kaeng gamelan dituthuk bareng kuwi mujudake rasa kesatuan. Kula ki anggere urip berpancasila, kuwi bakal tuwuh katentreman baik intern kulawarga uga ekstern kulawarga. Gendoren ki ya berpancasila. Ora nek wong gendoren ki kok poyok-poyokan, entuk cakar ya ditampa cakar, entuk pupu ya ditampa pupu, entuk daging ya ditampa daging, dene kok entuk brutu ya malah kebeneran. Berpancasila. Ya ning kono kuwi etung-etung 1 tambah 1 pira. Iya. Ya ndak? Suku bangsa gawe satu sate bangsa iku pancen nyata yo kita yang satu ning satu satu negaraning dhewe sing dumadi sangka beribu-ribu pulo ora ndadekke pecah belah antaraning ras suku uga kepercayaan ning malah nuwuhake kasantosan yen kabeh mau gelem nyawiji. Iya kaya ngono ya ya. Ya iku dibabaske ketang sak pupuh Mars Nahdlatul Ulama Mars NU. Sinden papat ngadeg Mars Nahdlatul Ulama.
langsung suwuk Mas. Neng kene iki lho. Mula tak aturke ing antaraning ulama umarok dadi siji ki ning kene. Mula gamelan Jawa ki luwes disampiri apa wae gathuk. Tembang alus kanggo para sepuh pinisepuh nyampleng. Tembang nganggo langgam kagem kadang-kadang sing diwasa ya gathuk, dangdut kanggo kanca nem-neman ya pas. Iki panjenengane Bapak Dewan sing saka Kabupaten Blitar, Bapak Edi Sutikna kuwi penggemar budaya, uga Bapak Kuat saka DPR Kabupaten Blitar ya kepareng rawuh. Sing saka PDIP ya rawuh Bapak Edi Sutikna. Coba nyuwun gongen Mbak Sulis Eva bar iki bintang tamune dunggahke. Ngadeka wong ayu. Sepatono Mbak Sulis Eva ben jumeneng dhisik kanggo kang do kepareng rawuh. Dados yo. Mbak Bunjung ngadeka. Sekor Gadung Indonesia. Mbak Lilis, uga Mbak Luki. Nah, kono ngaturke salam sik kagem ingkang do lenggah ana dalemipun Mas Joko Tri Asmara Dewan saka PDIP Kabupaten Tulungagung. Sinten Yo, ingkang di mengucapkan salam Bapak? Ya diurutke saka kiwa nengen apa ka tengen ngiwa ngono. Oke, saking tengen Mbak Lilis monggo. Oh inggih, katuraken sugeng dalu kagem Bapak Ibu para tamu undangan, terkhusus kagem Pak Joko, terus wonten malih Pak sinten? Pak Pulo. Pak Pulo, wonten Pak Guntur dan juga anggota DPR yang lain, Wah. Pak Lurah, sugeng dalu. Iki Bapak Guntur ya rawuh. Wonten. Saka Dewan Provinsi Jawa Timur. Nggih. Sampun. Ya diurutke. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu dumateng para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki lho Pak, sindene jenengan iku kulino pengajian. Ah, Dados pancen nggih iki kompak nek jawab salah. Khususnya Lilis ki kan tak kursuske tak pondokke engko lek wis ngancik tataran Yuswara tuwa ki prei nyindian tur dadi Ustazah, Pak. ustadzah. Ustazah. Niki nek prei ten dalem nggih ngaji lho Pak, Mbak Lilis. Ngaji bumpung. Sakniki sampun insap Pak. Aku Sampun pengin menep, ya Pak. neng daleme Mbak Li, wah wayah duhur tekan kono kae mudhun Jumatan aku dodok-dodok ki Lilis lho neng ngendi kok sik duhuran. Wah aku ngumun saking sregepe. Mongko duhur ki lho lek 4 rakaat. Kono digawe 8 rakaat. Kok minta ki ngadi-ngadi kok ya. Saking sregepe. Yo iki pundhutane Bapak Dewan sak kabeh. Ngersake kacu kuning dibawani nganggo sinom gerandel mengko digoyangke tipis-tipis. Ya. Kayak menika banyak anggota DPR, terus Bapak Lurah, wonten Bapak Camat, Rejo Tangan. Mengke prak nggih kemaluan to Pak ngeten niki malian. Kok kemaluan to? Memalukan. Nggih, maksud kula Niku nek saka memalukan. rasamu, Mas Dewan, Mas Lurah uga sesepuh. Kuwi lek roh jogete kacu kuning kok goyangke bokongmu tipis-tipis. Padha demen. Nggih. Heeh. Wong lanang ki lek goyange ki kekandelen kuwi malah rada meneng lek setengah kurang. Itulah yang memicu kesenangan. Nggih, Pak. Kesenengan nopo, Pak? Kesenengane Pak dhewe kuwi lho. Lis. Bengkok entek ya mergo goyangane bokong sing tipis-tipis kuwi. Ya, Mas kayak Bar, apa?
Nyontiningan Mas Dar. Bagus. Iki entek-entekno lek munyawara wingi ning pendopo ora ana wektune. Mergo le awit jejer awit jam 11 ya. Umpama mundut Luk, dalah pae kok ora mati mireng. Rukmi apa rukmi iki mau? ruk Hah? ruk Oh, ruk aku kaget anget lek ruk. ruk pakai u Pak. Iya. Bagus. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah ning madyane jala Nidi. temakonjeng anggen jong pagulingan. Ah, yo, kaya ngapa? Kacu kuning dados. Wong sing
kacu kuning dadi pepeling kacu kuning dadi pepeling nalika kowe bisa nggeng bisa bisa asik asik sing apik lho nduk Nggih, Pak. sing tipis wis mbah pokoke Pak pengen joget iki joget yang sangat merangsang Nggih. Ah. Loh, kok merangsang, Pak? iya sing nyenengke ngono lho Oh, karepku nyenengke. ki ha tipis-tipis aja kandel-kandel ben awet ben rada suwi ha bergoyang, Mbak. Oh, ngono. ya janji tak sogok tak sogok bagus sitrit nggahke sithik volumene ya ngerti Napa, Pak? lek jogetmu ngene iki mbayar pira-pira ki ikhlas ngono lho mergo cara dirasake iki tekan belung lek ngene iki beda lek growal arep mbayar ki awel nah yo bablasno kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isihnya rene isih tak gawa ora bisa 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 nadyan momen menghadap kesimpingan wayang. Mriko, Pak. Madhep wayang kene. Mboten saru to, Pak. Da ora nek seniman iki lek wis diunjukke kaya ngene iki ora nek rasa saru, isine mung seneng.
Bapak Ibu niki ngapunten madhep mriku nggih. Amit lho nggih, amit lho nggih. Amit nggih, sedaya Nyun mawon sewu lho nggih, Pak. Nah, Niki namung manut atasan nggih. ya atasan bawahan ya kudu manut. Dalang sitoke ngwengkel ancen. Lho. Lek sing nang dhuwur obah ngisor ki ya melu obah, lek sing ngarep obah mburi ya melu obah kuwi jenenge gathuk kuwi kaya ngono kuwi. Nggih. Ya. Justru ngene iki alus ketok aluse, kasar ketok kasare. Nah. Sing joget dompo, Pak. Dompo, Pak. Alon-alon Pak napas. Dompo? Nggih. Engko lek dompo malah kepeneran. Khusus luki alon-alon Mas Agus. Alon ya, Mas. Matur sembah nuwun tembang